Waspadakno ker para satriya tempo budaya Mas. Opa. Opda. Wani-wani nyolong bendaraku biar Dewi Sinta anggota coba watadakno iki ana Manorawet digetih marang Sri Ramu. Man Anoman kowe wani iya ana sajroning raton Kalengga Diraja man. Aja mlayu man kowe yen pancen wani karo aku iki langgodo adep ana Anggodo aku ora bakal wedi marang liramu iki Anoman ora bakal mundur. Wah Risma Yo hey ayo lo Pak Udi. Wah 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 Kowe mlayu nang aula tak tutupi mangkula mlayu kidul bakal tak tutupi nang kidulno. Mang ya iki anggodo waduh satriya ning Kalengga Diraja. Hoa hae apa? Yo ayo para kanca-kanca waspada kasar kaya koto bersak jroning lalayonku Mas. Anggota ora nrimake yen Kalengga Diraja bakal tak obong. Yuk. Mas Ating saka Trenggalek matur nuwun rawuhipun saking kanca-kanca. Sumber Gedhong rawuh matur nuwun. Yo. Hey. Op. Yo. Op. Coba kaya ngapa Mas Radakno wong Kalengga Diraja. Ya iki lho Anoman sing kethek putih ora digetih. Oh, aku bakal mboyong ratuku Dewi Sinta. Sing kala samono kae boyong dening Prabu Rawana Raja. Bakal tak oyang, bakal tak gawe geger. Kalengga Diraja bakal tak obong. Ya.
yo ya lo Ricek kumricek Yami sewa staka Sedela maneh Lapane wos Tata nyongaken Aduh Rika beton apa Tungkus batang Diku isin apa Ricek kumricek Krimi sewa staka Sedela maneh Bapak nyongwos Teko kaget Aku rika beton apa Pupun betah Ibu isin apa Masih it katuran minara Masih it anggota yen pancen kowe Sakti Mahamara ayo siji ayo dibuktekne sapa sing menang anjing talakan ngono sajroning kraton ngalengno Daraja iki Mas Anoman anggota maju anggota manano aja kakean sumbar kowe iki anggota maneh aku ora bakal mundur yen urung nimpakake dening sajake kaya ana geni murapura ana sajroning kraton Kalengka Diraja wih kaya mau saka palongan sing jeneng Anoman obok kraton Kalengka Diraja bakal nyulik dene Desa Wisasenta hei manaja mlayu mandheka dhisik iki lho anggota adepono anggota was Ridu mawur mangabara-bara-bo rahat tengarane ajure gok makuru kongso tetak kadya wonula ora prajiting turangga esti rakata eka
dojo lelayu sapi jebul Anoman hei anggota aku ora bakal mundur ya durung matani siramu yang koyono ayo adu aku sektane ana ing sore iki Pak wah hei ya hop wah hei hop anggota kate mlayu ning ndi kowe do aku ora bisa mlayu man kowe cilik ning rasa man iki vitaminmu apa man hop tanpa nono iki Anoman we mati dening aku wes Man, kowe arep mlayu ning ndi dok? Aku ora melu mlayu. Anake aku iki golek kasekten iki tanpa nono ya, Mas Budi wae. Oi, mati dening aku kowe do anggota. Iki lho, was. Hei. Hop. Wah. Seger. Wis to. Manut to galang wae. Ayo.
panyuwun saking panjenengan Mbah Karji woe ngaren. Apa Pak? Kamangka woe ngaren iki wis ping pindho lho. Ping 3 awake. Woe ngaren mesti kudu eling. mesti kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja ngaji mumpung eling tambe burine nadyan isih anom mesti bakal tuwa tinggal aku musarwa prasaja kanggo patuladan anak putune kang nerusake bebasan wae ngaren kudu eling ya Sabi berbeda wonten tari anggodo kalian nanggo teman mriko wonten tari kucing Candrabawa adikku sing paling ganteng sak Tulungagung manisnya Tulungagung sapa ta iki Maroko. Hei.